Amit Amit salam kalimantap tebiono saking talak balak caketono saking ingkar degen pinaringan rahayu rahayu widudu lir kalising sambi gulu tan manggi rubidu punopo-puno sugeng dalu sugeng pinanggian kalih kula warga agung sandiwara ketoprak asmara Sri Budaya ingkang dipun pangarsani dening Bapak Nyomo para sutresna Budaya Jawi ing sawetawis panjenengan sami sampun pinaringan panglipur wujudipun tari joget gambiyung ingkang mawi iringan gamelan margolaras ingkang kasepuh dening Raka Mas Jodongin ewa dening pangli ing Waranggana Ibu Sampi saha Ibu Kesi kabiyantu Ibu Rini paripurnanipun tari joget gambiyung ing sawetawis kawontenaken tari-tari kangge angregengaken dhateng swasana ing dalu punika saged dados panglipur dumateng panjenengan sami ingkang kersa amriksani pagelaran seni drama ketoprak asmara Sri Budaya kawontenaken gending-gending Monasuka ngancik dumateng tataranipun lelampahan cunduk pangretanipun sutradara kita Ki Prasetyo Aji ing dalu punika badhe methik lelampahan dumateng ing Kadipaten Carangsuka dumawah peranganipun Yuyu Rumpuh lelampahan ing dalu punika kasuwun dening Bapa Nyomo kapurih ambeberaken lelampahan Yuyu Rumpuh ing sawetawis kula ngempil dumateng ing kamardikan awit kula badhe angaturaken pranata pranataning pagelaran utawi pandhapuk ingkang sampun dipun ripta sutradara kita Bapak Prasetyo Aji anggabaraken adegan angka setunggal panewu Yuyu Rumpuh kasta dening Raka Mas Prasetyo Aji ewa dening Lurah Kuniran kasta dening Hadi Supeno ewa dening Lurah Telogo kasta dening Raka Mas Wijiwidodo Lurah jero ing dalu punika kasta dening Raka Mas Kabdan Lurah Kondang Agung kasta dening Nanang Prayitna adegan saklajengipun wonten ing Taman Sari Kudus wengi kasta dening Adimas Parso ewa dening garwa Yuyu Rumpuh Rubiah kasta dening Niken Ayu Nartiningsih adegan saklajengipun wonten ing Kadipaten Carangsuka Rata Negara kasta dening
Haris Widyarsa. Panewu Mojo Semi. Kasta dening Raka Mas Toto. Adegan saklajengipun Sukmayana kasta dening Adimas Teguh Prayitna. Kembang Juyu kasta dening Adimas Pipin. Kancong Sari kasta dening Raka Mas Bidel. Adegan saklajengipun wonten ing Taman Sari. Ambar Sari kasta dening Liken Ayu Kartiningsih. Ambar Sekar kasta dening Liken Ayu Lastri. Mban ing dalu punika Nyi Mega. Adegan saklajengipun repat utawi dagelan Tukul Subur Soho Kancil. Adegan saklajengipun Sondong Majrut kasta dening Kimbundus. Sondong Maketi kasta dening Adimas Nyanto. Pengebrak ing dalu punika kasta dening Warman. Para Sutresna kagung Swalu Putri. Mekaten kala pandhapuk lelampahan ingkang sampun karipta sutradara kita Haris menawi wonten tandang tanduk sulah bulu. Kirang ngresetaken dhateng ing penggalih rening kula manungsa biasa boten ninggalaken dhateng adat lubiyu. Nyuwun agunging samudra pangaksami. Sugeng lenggah sugeng amriksani ngantos titi kala mangsaning pakeliran agung paripurna. Nuwun Sang Hyang Inebu. Sekali joyo tetap joyo. Asmara Sri Budaya. Budaya Kedhok Praas Para Sri Budaya kang dipimpin déning Bapak Nomo tetep jaya sainggenge Nuswantara. Kedhok Praas Para Sri Budaya kang dipimpin déning Bapak Nomo tetep jaya sainggenge Nuswantara.
Nyomok nak boy. Mak jane wis ngomong, mak jane wis ngomong. Sampun. Nak mas iku ake yo iki. Nak mas iku ake. Piye. Yo. Mak jane wis ngomong. Iki nak mas meniki iki kok mak. Nggih niki wong papat tumpuk teng mriki. Aku kan. Nak mas iki kudu mas. Malaikate do meteng. Mak nyaraat. Lah nggih, menunggu. oh malaikate do menunuk. Sampean do masyarakate do lungguh. Wong kowe iki sing cedhak kok malah ra krungu. Lah kowe iki yo bingung kok, Di. Nyam. Tunggu. Nyamu alai omak mak nulo iwak mak no nu. Wah om nak am. Malah sabar dikok. Yo nyang nggih. Nuwun sewu. Yen ora ngue. Sumpah boten sampeyan niku nek lume gedhe kok. Kula ngeten iki nggih kesetrum kok. Ya. Nggih. Banget tenok banget. Nggih. Anu peninggi nyomo nggih, peninggi. Peninggi nyomo wis nang. Boten derek rapet. Nyomo iki ngene kok. Boten dugi. Banyan. Derek rawuh. Anyen banyan nyomo iki. Nyangkut to. Lho. Punya ora tau ngenoke dawe Pak Mudeng. Hah? Iki mudeng ora. Lho ngene Dik, piye kok dipilih rakyate kok dadi wedono? Manyana kali nengah. Manyana kali nengah iki kok doaken adek aku. Masyarakat Kali Tengah. Kula niku nek napa bingung pripun? Masyarakat Kali Tengah iki wis suwe padha kangen karo aku. Lah ngoten. Omonganane ilunge ra dijembeng ora cethok. Tunggu. Nak mat. Wah, mak nak minyak-nyakan. Nih, peninggi ngabeh ya. Nak nurungi nak mat nak wiwiti. Ini ben ngetok gayeng aku arep maklem blok-blok nih. Nantem apa? Ben bengi. Wong sampeyan iki modele nek bengi kok ganteng. Ganteng iki. Nak mat nak bola. Ini nak nurungi aku tak maklem blok-blok. Ben ngetok enggak. Ben ngoyo anu nggih. Ben ngoyo ketong Kula mae. niku ning ngrasakno kanca-kanca kula niku bingung wedanane ngene. Sing sitok iki budheg gablok. Sing kene ya ora tanggap, ya ora cetok. Wis nyang iki. Anu lho. Manem mulu ben ganyeng mengko. Aku nek wis manem gropo, kok nyaut makmuk ya. Ayo. Ben ketok ganyeng. Cakut. Ben ngoyo kan numrake, kan numrake nyomo. Nek sampean manem Bromo, Ben ane. Iki dinamik nih. anu dinamik. Nyek nganggo nang nggih.
Agen ketok gayeng. Lah nyok. Dadi ketoke rukun. Nyok ngene nyok, nyok. Men nyok men. Bayan dong men. Nyok ngene nyap. Nyap men ngene nang gayeng. Aja ngup, nek aja ngup. Nek ngene dulu nek aja ngup. Aja gugup. Tangan. Aja ngup. Ora usah gugup. Hah? Tas. Lah aku neh. Nak pan ngono wae. Ini nom. Ngerti karo karepe iki apa? Weh, ini nom. Niki budak. Mak ni ora nang mak ni kowe iki. Oke kondang. Kowe iki Kok kondang ayo ngalungo malah dikondang mati. Urung-urung aja mati kok kowe. Lho, ora aku kok kowe. Aku. Iya. Ono watok karo tokat kowe. Dungokno kono ameh. Manem blopo. Men nyok ngenok make nyok mo anik nang ah. Ben kaya ketuplake nyapa kali tengah. Aduh, Jebule kupingmu ya ora sida kopok. Ya. Lho sampean mau jere Aku nak maklem blopo. Nek membak aku wek nyaut mak. No. Men no ya. nggih. Malah ora anu Nyoman. Aku wis kaya nyengokku wis kaya nyinden nyami ora. Oh iya. Kowe kaya sinden burini kowe. Ora kaya nyami. Ogah kaya burini. Nyami nek nembang cangkeme ombi yo. Kowe gak ombu. Pancen cangkeme jebak. Ya. Sing gawane wak. Nyoman. Nyem kowe. Lho, sampean iki pripun? Kowe nyaut manuk. Lah nggih. Ora ngenduk kok ora. Saniki Ora ngenduk kok. manuk niku ngene piye? Ngenduk kok. Lah nggih, kula nek kejasar manuk to. Maknyune gak ngono nggih maknyune. Nek pengang kok manem napa? Kowe nyaut aku. Nani aku mbok nyaut men ketok nyang. Wis sampean ora omongi kejasar manuk kok. Penting yo beno ning Kok ngene. nyaut goblok. Nek kono manem Bromo kon. Aneni. Genteng. Nah. Nyaut. Aku nek wis muni kowe nyaut. Nyaut aku. Genti-genti apa bareng? Nyaut nyaut aku. Sitok nyaute. Unen. Oke. Ngoan. Para.
ngene lho iki. Nyaut iki ora nyangemku mbok nyaut iki kaya nyaut kinjeng yo ya. Lah pripun? Aku bar nyak podo, kowe geni genen. Aku bar nyak podo. Nek kene barudo, terus aku gentan udo, kene kok udo-udo Nyak podo, nyak podo, nyak podo. Udonan kalau dirungokno. lan kok rek kene gending karo udo, Kowe ngene. terus genten aku. Amen nuwet terus takon gendong mbokmu. Wong tuwek ora ingin kowe. Oh sing ra isin sampeyan kok. Ane ngono. Lah ora niku, lah sampeyan omongan kok nyak nyom lah ora bingung. Nah ini nyala nyomo ini nyala. Sing salah ge. Ini nyala nyomo. Sing salah ge sampeyan le. Ora iso. Lah nek boten saged niku. Ini nyala yo. Sinten? Nyomo, nyomo. Nyomo. Loh. Nyomo kok salah? Enggak, arek enggak. Sampeyan aja nyala-nyalake Mbah Nyomo lho. Aku ning omahe lho, aku nek ngulen pamit nyaklon. Ben ketok gak nang kowe gak ning alih tengah. Gak kene yo. Nah iki mau dibar. Ini genang, ini genang. Lan aku nyak modon, kowe geni genang. Nggih. Wah. Sak padha. Ya. Nggih. Nyik nom mari yo nom. Nggih. Nyowa. Sita-sita. Wah, mangue ono. Ayo mek ning iki, gak kae. Wah. Nggih, abang. Nek kula nggih kula tak siap-siap. Ayo wes. Ayo wes. Ayo wes. Kok wis urung kok. Ah, pangolong ngene medhi aku tak uang. Dhewe yo arek kemeng. Lho sampeyan kene ngajak gentenan rak sita-sita. Aku nyik nyak podo, ojo nakoki terus. Nggih, nggih, nggih. Nyoan mungan. Mara. Sowan kula gira. Ketan kali ngulon apa setyan neng kelakon kono ning ya kena Aku yo. Nyak mondong ini, nyak mondong we. Yang ngerti apa ora kok dadan. Kowe. Najan aku cao. Ayo
kan. Sedaya marae. Nanut. Seleng kumandang suarane Rajaane telo sajane rada tuwa ono reja ngono Piye nyuwani ya piye? Aku yo ora dunuk, timbangane rasa ngomongane kene, anu joget. Wes ni. Ayo. Naik. Di, wes. Nah, Isih to. Ya siji kok. emplok ae nyomplok. Nggih. Nyanyi enggak? Kae lho ditakoni kok iso. Kok sewu Mak, saking mak, penake. mau nyoblok, ora nyoman, mau nyoblok. Nah, Lah kok kaya mudeng to? maknune nganu Kaya mokno. Kaya mono ya. Ping jenengan kenceng tenan kuwi lho. Nganu we. Boten. Ina nganu we. Boten. Tak mecak be. Ampun. Lah mungkin putu kula diwehi napa nek dipecat sampean iki kok. Nggih, meniki. Nek ae. Nggih. Iki aku mokno nekakno kowe. Mergo iki ana ndakku. Ana ndakku penting aku mokno meniki. Ana apa kan? Ya, muning tau lah. Nekakno petinggi lan mburi dhewe ngono sak tengahe mbok piye iki pengaku dhewe ya ora cok. Ngong we. Ngong. Ana ndakku ning arep nak ndawuhno karo para meniki lukrap minyak nik we. Ngerti kowe? Kowe nak Nak, ning nak Beb. Aku ki kono ya ora mudeng meneh apa tenan. Bonyone nek gak nrimo, bonyone nek gak nrimo kon munggah minyak. Pengen ndelok bojomu ae ngetno wong kowe. kula niku mboten jarak. Lah nek ora nate sampean, wis sampean ngomong. Nyamenyan ngene iki. Ini dawuh nyanga bapakmu makni. Nggih. Ini minyak nangan. Mergo ini unyum makni. Nyiap nika kudu ana nyok. Aduh iki ana jauh saka kendale Kanjeng Bupati ning Mana? yo ali. Benak budek ora ana jauh. Kowe nak dapu anjing budek ora krungu. Ora krungu omongane kene kok. Ora melu dhewe. Kowe nak ngono lho. Lah nggih. Ndang ah. Boten pripun. Dawuh nyanga bapakmu makni. Nyarang nyoko. Nang ini unyum makni. Pamendhe yo ngono liyanake yo ngono. Alah. Piye? Alah, yo kaya ngono ku mau. Lah, kowe iki kok malah kon jedakno kon nyetakno kok malah Sarene desa iki akeh wong padha maling. Engko terus rondo-rondone kon nyepakno. Kok damel napa to ndoro kan nyuwun kawisan Rondone nggih. rondo-rondo. Iya meni. Sampeyan ora. Rondone nggih meni. Rondone nggih meni. Sejas. Kok iso tak rondo benih bang sampeyan.
Sing ngakoni sampean kok. Oh, nyak no. Oh, no. Kirin-kirin. Rodo. Nyemuk. Nyak we ni. Kowe paling hidup nyak we. Lah sampean nek ora dijebeng irunge ya ora cetok. Dadi nyepakno pos Gorondo. Loro masaku akeh maling kok nyawisi rodo. Anu nggih. Anu nggih ya. Nyak gawe pos nyakling. Oh, anu jarak nyak ngilan, nek ine. Jarak nyak ngilan, nek ine. Ya, ben aman. Sampean iki mosok pos jarak sakilan nek nata pripun? Ben malinge gak wani. Dingok Ahmad. Ora usah gawe pos. Nen. Sampean mungkin teng latar ngadeg jejer ora maling. Bu anggap angot den. Wah, Nek nyemuk. jogo maling rak ngoten to. Ming uneng. Nggih. Ini nyam kabeh, dalan-dalan wis apik. Sampun. Sing elek ono tak dandanane. Kula nggih pulsae kok. Mbok nem jurusan sithik eli ngono kok. Lho, kagean tak cawisi. Sing elek ngembyai minyan. Ya. Ngunyai minyan ngunyak. Sing elek kon ngeweki uyah. Uyah. Dadi Nimbang elek, ngak dandani ngembyai minyan ngunyak. Sebari uyah. ya sebari uyah. Rusak. Aku tak lawon. Pripun to sampean niku? Apa men? Ora Nandi, penjajani kok malah. mangkonyak wayah-wayah bamakmu mak nenek mreknya. Aku ndak nindungani. Bapakmu lagi. Golek indang golek. Kowe kon golek cemiti kowe, kon Dah. golek cemiti. Nyolek matamu. Lah kene golek cemiti. Kowe golek nyepit. Lha apa? Sprit. Kowe golek kepit kanggo unjukan. Indang goreng. Gedang karo gedang goreng. Malah Bapakmu mak nih. Gantengnya, bapakmu mati gantengnya nyawa. Mana nak? Anu pinara kanjenge niku ngendikane siap turi pinara. aku lungguh. Nggih. Wong saleh niki anu cocote nggih ngeten iki. Nek enem dhewe ngono. Niki le. Lungguh kula curi mie. Nah, jenengan nggih kula aturi lenggah. Aku nyongok. Wele. Sampai Alo wewe. tapi Aku bawa. Ano bapak mumani ku niki kok man. Pun kota tapek niki pun. Niki sing apik dadi. Wis. Nyokman iki. umpama ana obat Kula kok dicongoki. Ngene. Sampeyan niku. iki ya ora banter. Enggak mau iki, oke mau. Anu. Pak mumani. Ya enake. Nyak lawe mun bapakmu makni ngolok-ngolokaken nyembah bekti ojo. Bupati Lestara ya. Maksud ora. Iya. Nggih. Ra iya to? Lah nggih. Leres. Nyokman nggih, aku nyokman. Nyak kowe pun kanjeng bupati wonten ing kemakmuran. Kula meniki sedaya ngaturaken cak yu kemak bekti ojo. Iya. Nggih. Lho nggak
Kok enggak ditambahi omong kok ngono ya? Sampeyan nggih mboten jelas kok. Ngomong kok iya. Kok enggak ditambahi omong ngene. Yo, mriko nggih mboten jelas. Niki mboten krungu. Ngono enak. Kuwi nggone minyan wae. Ngunyah nyilik di mengeng melok ora nggu. Sampun bayar sedaya. Ah, miknya, yang miknya. Sampun bayar sedaya. Bayar gundul mlakot. Banyak ngomong kok. Lah itu setor pajak niku. Minta maaf, Pak Mani. Tak baleni nang. Tak baleni nang. Nggih. Nyak nak oe mun kanjeng Bu Mani. Kula mendono yuyu mung kalih para meninggi atorangan niku mau niku kok yo. Iya. Nggih. Nggih pun. Bu Mani ini nyaput ngene. Sing jampot niku mboten Oh, kan. men. Kula mboten oleh banter-banter. Kok ngendika bupatine diamput. Nyaman iki. Nuwak nyuwun wae. Sampeyan wae. Amin ora mati kowe. Mboten kok. Sampeyan wae kandha aja banter-banter mendak nunggu kanjenge bupati. Nak ngene nyembak kowe. Dirumbung Dalem Mbak Mani. para petinggi kabeh. Dalem kok nganti katut tak. Kowe ya katone kaya yuyu rumbung kok. Mboten katon wonten rupane ngene. Kula nyuwun mung ning nyuyu mes. Mbes amene gedene. Sing kon mangan sapa sampean niku kok? Ya rumbung Dalem. katone para petinggi-petinggi kabeh padha ngumpul. Lagi nganakake parpatan apa? Mas. Muni dawuh kalih kanjeng Bupati nek wingi lho. Nek ninyi unyuk makling, ninyo makling. Yo niku kula enjok ngono. Men aman ninyane kuwi. Dawuhe Pak Bupati. Ngeten lho. Dusun niku sakniki usum maling. Sedaya para kawula mengke nek ten maling ke nyawisi rondo ngoten niku. Iya ngono, ya rumbung. Dawuhku ora ngono. Mbak niku kan kowe yo. Tak kon sumadya. Desa ka desa kula ket jaga rondo. Ah, memakneni wong. Ki, rondo ngono kok. Ora rondo. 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 Lah wau kalih kula engko nek usum maling nyawisi rondo ngoten kok. Nek manine aku. Diakoni. Ramu ning kowe. Diakoni. Ya rumbung Dalem. cetha. Ing Carang Soko akeh para maling. Malah kapara mlebu ing dalem kadipaten. Aduh. Nek Putraku Rayung Wulan mursa. Inyane ingkang mutra nak yung wulan niku lak mboten mengawis makling. Kowe kok bisa ngomong ngono? Ya niku Mas Paharyan nanggap wayang daumane ingkang mutri nak yung wulan kalih nyonyani. Ah, Niku lak nencong mati. Nganten ilang, dalange yo ilang. putraku Rayung Wulan ilang. Dalange uga ora ana. Nggih. Tegese lunga Nggih. saka ing papane. Nggih. Mbiyen sing golek dalang sapa? Duradana. Nek Pak Nur dalang, Kalih kula ning Duradana sing golek. ayo kula Nggih. Nggih. Pira regane dalang mbiyen? Riyen ming apa mira. tak sing ngomong iki? Nek ngene dalang niku gunungan nak manjake cak ini nek manjake kula bononge kalih Nyong Gemin. Piye? Manjake kula bononge kalih Nyong Gemin nona juta. Nona juta. Piye iki cethake aku kok ora mudeng. Panjake dibolongi. Kok cethake?
Panjake diborong jogemen 12 juta. Kaya laren arah cekliran cetok. Nah, ini loro niku 8 juta. Dadine 20 juta. Nggih. Mbok kehno jogemen pira? Anu nuwun sewu sing tulangken marike kula. Kowe. Ya, apa iki ngomong iki? Ngomong kowe. Niku kula maringe jogemen utuh 12 juta. Kula mboten manut kok. Ya men. Men. 4 juta untukmu cokno. Wong jogemen kondo mbok kehke 4 juta ngono kok. Sing 8 juta ning ndi? Tumben kula nyunyuli. Kula nyunyuli. Umpama enek gantine wedana ngene iki ndang tak ganti kok. Ana, Mong sayange ora ana. ana. Lah sapa? Iko. Dikok wonge gak. Wong kau yang dandani wis ngoyok aku. Lah ngene iki kowe kepethuk dikok remuk kowe. Yuk, aku nanya dulu. Tak kanjano. Ini aku gak enekan kok. Lah iya. Ye rumpung. Dalem. Mbiyen sing golek dalang ki kowe ilange putraku Rayung Wulan bareng karo onyane dalang. Mula kabeh iki tak bubuhke kowe. Kowe kudu gelem goleki Rayung Wulan. Ampun ngoten bapakmu mandi. Wis aku ora. Wong kula niku mboten ngertos ndondok telek ing Mengkara. Niku sing nyolong niku dalang Nyamanana niku kula nggih mboten enoh. Lho kok dimumungi kula. Ana sambunge karo dalang sapa nyana. Nggih. Gandeng dalange mbiyen sing goleki kowe. Nggih, lho. Mula tak bubuhke karo kowe. Lho, kowe mboten nyangen mun ngoten bapakmu mandi. Kowe gelem ora? Apa pengen kowe tak pecat? Nggih, pecat mawon, pecat mawon. Nggih, nggih. Mbok pecat. Pecat bape ganti ngono. Bapak Bupati kendah kula sing goleki. Iya, nek kowe ora saguh, Pecat. Nggih. Kula nyangu. kowe saguh. Nyangu. Para petinggi-petinggi kabeh. Kowe keprungu dhewe perkara iki disaguhi karo Yuyu Rumpung. Nek mengko Yuyu Rumpung ora bisa ngondorake putraku Rayung Wulan, kowe uga tak katutke dosamu. Oh, aku ora weruh. Wis, aku njaluk pamit. Ngene iki lho. Tunjangan 3 sasi urung diwehno sampe dipecat. Lah iki. Nggih. Iki diweki ngerti ya. Nggih. Kok longah kowe dhewe. Ami anak. Ora sing tenan kok. Ana apa? Yo ora ngono nyepile. Ami anak neng ya. Aku iki lak ning anu mengene kowe. Nah, iki. Iki wong anu iki. Ya, walah abak pem. Abak pem. Abad apa? Kowe mang banok batang nih. Mangan pete. Ini ya. Ya, Iki wis aku mbiyen golek dalang ning Dudono anu meninggi Mak Dun. Heeh. Ambek kowe mana? Lah iki tak derek-derek to yo. iki ana aku tak. Ngene iki Aku dikut katoke. Wis tak menyatu kowe lho. rasane badhe Foto karo dibagi 200 saya melok nanggung. Nyalae kok. kula niku mboten roh. Lah, ini gawane ngene. kok malah jenengan Kowe ngabeh gak nyapu kowe. Wong gak nyapu kowe. Ini golek yo gak gak roh. Rong dino, telung dino, patang dino, sak wulan gak roh ya. Jale pamit iki. Oh, gak ora sing aku tak pamit sampe bojoku iki.
Aku nak pamit munjuk nyek kowe ngenteni njowo. Sampean sing pamit kula ngenteni. Ngenteni njowo. Kula gak melu pamit. Oh tak mecat kowe. Nyek nyu. Nggih, setuju. Ya wis, ayo nyanyi tak anu nek tak pamit munjuk nyek ya. Aku terus kon ngomong apa? Melu goleki si anake anjing mau. Ayo. Pas ora wayang kae. Alah. Kon pamit, kon ngetut ayo.